Bubar kami. Aduh, bubar. Jatilan bersama Laskar Putra Panji Matan serta kesenian budaya manunggal dari Kebonten Lor. Nah, jangan lupa subscribe, like, and comment, and share channel Gubras TV. Oke, lanjut. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Bye.
Aku tak nak
koso maneng ape doko ayo kata ape ape Satroning jiwaraga beca mulya mas kita tektoya pawalaksana biar majeng sikra sikra kampung sepungut tangkana iso panang
Korek tentram ayam, okong hati
siji sing wani. Suwarga ning donya ana syukur ning wong tuwa. Wong tulus suci dadi kancarane. Rinto wengi kalali ansa tetoko. Oh,
sok balik pinas mane eng sejento toh mosti gandeng putri lila no yayi bisa tak lambing masuk jiwa tetaropo jinorong santi NSTWT Tumon Jomeng Bungso Tepi Laso Rasa Lamon Penesa Maneseng Rasa sumarasa kersane ya tumetamu sadarmu Thank you.